Wah, kepleset. Kowe kok bablas ora kecanda. Sirep. Boy.
Hoi. Boy. But. Baleni, ora kecandak. Hei. Boy. Pedril engkok ngengkok woi umet piye wae kok mah jengkelang mumet tak kancane yo ayo wong loro atraksi mbok iya nek kenek we woi semen gua ya ngikmul kula jag ucis weh ya sukses mungkin makan entah angkat pintu aurat nyiter ah Dani miwiti pagelaran ringgit mulo ancor laras miwiti pagelaran gayang tenang penontonnya akeh tenan gelarane
Mau njaluk kendangi topeng ireng. Ayo. Tak tak dung tak ayo. Senian apa kaya ngono iki? Mbok yo kaya aku. Prah sing niat. Yo jae wonge. Sapa klemotan lenga putih? Sinden apa apotek? Ngobat tok ambune. Sesindenan napa kapinjalan suwe-suwe anuju Permarane manungsa nyamrenengan katingaranane kaslose Rama saya lapna sumandi kalile iku sanyatane kucing sering pinangun mongke-mongke wineta uni pinangka dilangan manusakan kiasi nangwe sasindenan napa anuju prana bangkit magang kanthi rama sidang saya lapta sumandi kalile Nuwun mangke Kakang Mas. Paripaksa kula kalanjeng andika Kakang Mas Naka Krasana. Langkung rumiyin mandheg anggenya lumampah. Yayi Krasana piye, Dimas? Lah keteka dadi sawetara wektu awake dhewe wis lumaku. Mundi dawuh Kanjeng Paman Prabu Lesanpura, ya Paman Prabu Setyajit.
nggone awake dhewe bakal ngupadi reruba kinarya jangkepe sirang Jamas. Ya kuwi wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Lah nggih menika sing badhe kula rembak. Cobita. Menapa wonten jamak limrahipun ing atase wujudipun Sardula, wujudipun macan kok teka saged bangkit tata jalma menika menapa wenten? Lah ya kuwi to Narayana. Apa ya pancen ana ing alam Madyapada ki ana wujude Sardula. Kamangka ulese putih, teges macan putih ingkang bisa tata jalma. Yen to umume permadi kae yen bar gara-gara ngono kae lho. Inggih. Kaya adat saben sakala mangsane ketemu karo wujuding Sardula ingkang bisa tata jalma. Ning dudu Sardula ingkang ulese putih, teges mung macan lumrah padha kaya umume. Inggih Kakang Mas. Tur meneh adate permadi kuwi yen to mungsuh wujuding Sardula, sok-sok kala mangsane kuwi Jawata ingkang memba wujuding Sardula. Mula kang saka kuwi macan kuwi iso tata jalma. Mekaten Kakang Mas. Ha iya. Lah saiki le aku bingung iki lho. Nggone awake dhewe lumaku didhawuhi karo Paman Prabu Setyajit ya Paman Prabu Ugrasena supayane nggayuh wujuding ya kuwi Sardula Seta mongko bisa bangkit tata jalma ki kira-kira eneng tenan napa ora. Lah nggih dipun cobi kemawon. Jernyatanipun mbok bilih kemawon wonten. Mbok bilih wonten para Jawata utusaning adil, utusaning Gusti karo jagat ingkang memba wujuding Sardula. Wekasan dados rupa pepanggilipun Kanjeng Bibi Wersini. Ngono, Yayi. Inggih. Amargi mekaten. Bibi Wersini kepengin nitih, kepengin lenggah wonten gigiripun wujudipun Sardula Seta. Menika sanes kok pamothaipun Bibi Wersini piyambak. Nanging menika pamothaipun Jabang Bayi ingkang den kandhut dening Bibi Wersini. Oh lah iya, mesti nek kuwi aku ngerti. Merga ana jamak lumrahe menungsa ya titah sawantah utawa Bibi Wersini ngandhut Jabang Bayi. Sok-sok kalah mangsane wong nyidam kuwi pancen aneh-aneh Kresna. Narayana. Inggih Kakang Mas. Lah iya. Wah, jlitheng kakangku. Yayi Bratasena piye? Wah, pancen wong nyidam kuwi panjalukane neka-neka. Lah iya. Ya mong aku ndonga. Muga-muga sesuk nek aku entuk bojo. Bojoku nggerbini, bojoku ora nyidam. Njaluk ditumpake UFO. Bratasena, piye Kakrasana? Upa iki apa? Wah, perkara aeng-aeng. Aku gak ngrembug. Kakang Mas piye Narayana? Ingkang baken sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken dening Paman Prabu Setyajit menika ta. Kita lampahi jernyatanipun. Kula kaliyan panjenengan kaliyan Yayi Bratasena menika sampun saguh nggayuh wujudipun Sardula Seta. Ola ya ngono Narayana. Bakune lon-lonan lumaku. Awake dhewe golek ana ngendi dununge Sardula Seta ingkang dadi rerubane Bibi Wersini. Narayana. Sumawi dipun gege mangsanipun dipun gelak mancinipun. Mboten ketang sambung obor colok lintang kula kanthi bidal dinten samenika Kang Mas. Oh ayo Yayi Narayana tak dhereke Yayi.
iku mambu keringete menungso ingkang mlebu ning wewengkon wana iki ya lon-lonan leku bakal ledha mrepeki negara Lesanpura mbok menawa ana utusane Prabu Setyajid sing goleki wujuding Sardula Seta. Sapa gemremeng kuwi? Lho. Wela ana menungso kulitmu bule. Sapa kowe Raden? Wah, menungso ora tatanan. Lah kok dadi ana wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Ya pancen aku iki wujuding Sardula. Nanging aku uga bisa tata jalma kaya dene menungso lumrah. Wah, lah dalah. Sajak wis bakal kelakon panjangane Bibi Wresini. Narayana. Iki ketemu wujude Sardula Seta. Wela dalah kowe kok goleki karo aku. Sajak kowe mbutuhake kelawan aku Raden, kowe sapa? Tepungake Sardula. Yen to kowe takon marang aku Satru Pambutulan. Raden Kakrasana, Raden Kakrasana. Yo. Yen to pancen kowe Sardula Seta ingkang bisa tata jalma, kowe ngaku kowe sapa? Takon marang aku, aranku Singa Mulangjaya Raden. Singa Mulangjaya. Yo. Wigatimu merepeki aku sajak arep mboyong kelawan aku. Mergo aku uga krungu bretek-breteke ana ning Prajanegara Lesanpura. Kowe bakal ndaturake sinuwun Prabu Setyajid. Bakal kinarya rerubane Bibi Wresini Singa Mulangjaya. Jaja muntaplir kinentap tuka yayasinepi. Netra kocak ngontaran diredep nyomangalon caka. Raden Kakrasana. Singa Mulangjaya piye? Yen to pancen kowe mbutuhake aku ngibarate sapi sing arep mbok beleh, kudu bisa mbok jagal luwih dhisik. Lho, kowe malah nantang Raden Kakrasana, kowe iki dibutuhake Nalendra. Kowe iki dadi wigati ning kaprajan negara ing Lesanpura. Ya. Aku ngerti yen to kuwi perkara wigati. Nanging lumrahe pantese menungsa mbutuhake kuda, uga kudu ngetokake lelabuhane. Njur aku kon labuh apa karo kowe? Uyaken aku nek kowe iso nguyak aku. Mas Kakrasana sajak wonten perkawis ingkang mbebayani. Wah, boleh kakangku. Pendirangan cenanangan lemu playon, cenanangan dengkulmu melocot kuwi ora. Eneng apa? Kakrasana kakangku. Kakangku. Ngendikane Kakang Mas Kakrasana ana pancen ana wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Wah, rasa suwe ya golekane.
sumbar mawalindo bumi gonceng umaludo kuntur katok ana satriya gagah pidhaksa ngendhek lawan Singa Mulang Jaya. Wah. Kowe sing aran Singa Mulang Jaya sing jare Kakrasana kakangku Sardula Seda ingkang bisa tata jalma. Kowe wis nyatake dhewe dadak takon. Ayo kowe gelem tak boyo ning Prajanegara Lesanpura. Taunana Windana ora bakal gelem yen to durung gumlundung sirahe Singa Mulang Jaya. Wah. Yen to aku ora ngreh Wadyabala wong-wong kae mesti bakal kelakon nyekel aku. Prajurit maju tandang ana prajurit. Satriya pengawak bule kulitmu ana Wadyabala tak sawang saka kene segelar sepapan. Sapa kowe? Takon marang aku iki kaseting Gustiku Singa Mulang Jaya. Lho, macan kae gustimu? Iya, kae bendaraku. Aja baen-baen. Iki alas dudu alas sing baen-baen. Nyatane ana satriya piningit. Ya kuwi bendaraku Ndara Singa Mulang Jaya. Kowe sapa anggepe wani-wani arep mboyong karo bendaraku? To padhake kewan. Lho, pancen kae kewan. Dudu kewan sawantah. Nanging pangeja wantahing Jawata. Del-delke wae, Pak.
kombinasi. Menungso ora tatanan. Bapak jake aku apa? Anak ratu ya kon perang. Boleh kakangku. Piye Bratasena? Wah, ben pantes kowe perang ogah. Perang ogah. Wah, deplok. Ya wis. Sambato. Aku nek ora perang deplok cengelku soalnya. Ha! Wah! Ha! Ha! Cok! Ha! Ha! Awas kowe. Menteleng kowe banteng, menteleng. Ayo. Anggepe aku rawani karo dapurmu. Anggepmu aku rawani karo raimu. Ngantem. Ayo, njaluk kon ngantem seru apa lirih? Lirih wae. Nyok. Padake aku rawani karo kowe apa piye? Kowe. Awas kowe. Ho. Lho ndi mau? Kowe. Wah. Ha ha. Asem padake
apa kae? Gedene Ramnawa. Wah, wis sing sok bedhuk. Tatanan ngobrol-abrik barisan sing mateni kancaku mau sapa? Adikku ngopo? Karo Ratrimo kancamu mati kowe ora trimo? Aku ora nrimake kancaku padha mati. Wadya balaku padha pating blasa. Kowe nyusul sedo mot. Wah! Anggepe abrik kaya kene. Pokok dul lanang kowe main karo kamrasono kae yo. Munio kowe. Wah! Menungso bule matamu. Hei! Kowe wadya balane kae mau, Kowe tunggale ora pratrima. Kancamu do tak antemi do tak ajar, ana sing modal kaya ngono kowe ora trima, Kowe ora trima. Aku ora nrimake. Belopati karo kancaku, Belopati Gustiku Ndara Singamulang Jaya. Belopati tak. Wah! Sambato kowe. Lho kaya ngene kok kaya ngene kok bingung menungso kaya ngene abrakane kaya ngene. Wah! Ora. Wah! Ora. Wah!
Buta Pandhatata kanthi wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Kono Margana Samirana lan marayang wisikan makulingan lima kancaku waduh pating blasa kae sing gagah gedhe dhuwur maju ora tabrak kedung mas matinane Waduh. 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 Ah. Waduh. Waduh. Ah. Waduh. Ah.
Lah kok dadi wadya balaku padha morat marit ora karu-karuan. Ora ana sing iso diandelke. Mung tak kon padha ngurungkepi kelawan aku wae. Lah kok malah padha tekaning pati, padha pating blasah. Ana sing putung balung ana sing timpang baune. Nek aku ora nglandhak ana ing jero bumi. Tangeh lamun kelakone nggonku duweni niat bakal nidra kelawan Dewi Resini war. Kanane kok sajak nyala wadi. Lho, liripun iki mau wadya jebul macan sing aran Singa Mulang Jaya kae mau ngirit wadyabala. Lho. Macan mriku kagungan wadyabala duwe. Bareng tak takoni wadyabalane jebul macan kuwi mau jare bendarane wadyabala kae mau sing wis padha diundurke sartane dikalahake dening Yayi Bratasena. Lho, lajeng paringipun Sardula Seta samenika mapan wonten pundi? Lah kuwi sing arep tak omongke. Lagi wae pun Kakang ngundurake, pun Kakang temandang karya kelawan Dimas Bratasena lagi wae ngundurke wadyabalane macan kae mau. Sing jeneng Singa Mulang Jaya ya macan putih kamu kok ilang digedhepake netra Kresna. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempit dosang retnaning bawana. Bela jagat pangestungkara Kakang Mas piye Narayana? Kamangka kula nuwun sewu kedahipun macan menika tasih mapan wonten telenging wana mriku. Lho lah iya. Jernyatane alas iki ora pati amba, iki mung alas cilik. Kudune pun Kakang lan Siadi sesa mangerti ana ngendi durunge Sardula Seta aran Singa Mulang Jaya kae mau. Lah nggih. Wah. Narayana kakangku, Bratasena piye? Aku ora mangerteni glebete macan. Kamangka wis tak titik ana ngendi parane kabeh alas iki wis tau bengi. Merga mung wana ingkang ora sepira jembare. Nanging teko aku ora mangerteni ana ngendi durunge Sardula Seta sing aran Singa Mulang Jaya kae mau. Kamangka sisa-sisane wadyabala aku uga ora nemokake. Oh kuwi Kresna. Narayana kuwi. Kahanan sing kaya mangkene iki sing sajak nyubriyani. Lho, lajeng kersanipun Kakang Mas kados pundi? Narayana, wonten dawuh Kakang Mas. Ning nadyan to kepiye wae pun Kakang lan Siadi kudu tansah nyendikani sartane kudu nyembadani kelawan apa kang dadi dawuhe Paman Prabu Lisanpura mekaten ya. Menawi ngaten monggo kula kanthi madosi wonten pundi durunge Sardula Seta sak ketemune digoleki
aja pati-pati bali ning Kedaton Negara Lesanpura. Yen to durung nemokake wujude Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kresna mangkahang kruha sesumbar mawa lindu bumi gonceng gumaludhok guntur ketok Kakang Mas, piye? Menapa mboten langkung saenipun menawi nganthi kalian pun para Panakawan rasa. Panakawan kiri-kiri mung malah ngejaki jajan. Ngaten, ya. Bakune lon-lonan lumaku, golek ana ngendi durunge macan Narayana. Sing ngendang merem ambel kekek ugek tetep elok dole Bagong. Nggih, Pak. Mboten sida nggeser mikrofon. Ndara Permadi sampun rawuh teng Karang Kadempel. Sumengko pengawak bojro. Wonten dawuh napa Ndara? Ingkang abdi pun Nayantaka nyadhong dawuh. Semanten ugi kula Ndara. Weh. Ingkang abdi pun pranggolan jagat nyadhong dawuh. Ingkang abdi pun bel keduel bae nyadhong dawuh Ndara. Ingkang abdi pun Cleopatra nyadhong dawuh Ndara. Yardi iki jan. Kakang Semar, kula yektine nggonku merpeke kan ngiwaning Kakang Nayantaka iki. Aku mung kepingin kandha yen to wektu dina iki Paman Prabu Setyajid ya Kanjeng Paman Prabu Ugrasena bakalan nindakake siram jamas ana ngersane Bibi Wersini. Merga kandhutane Bibi Wersini ingkang wis ndungkap yuswa Sapta Candra kalungguhan iki. Nanging ngeloke
Bibi Wersini duweni panggil rupa njaluk supayane dheweke panjenengane lungguh ana ing gigiring wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Kamangka Kakang wong yen ngerbini mono mesti ana pamoteng jejabang bayi. Lah kowe ingkang dadi pepanggil rubane Bibi Wersini panjenengane kersa alaku sartane nindake siram jamas watonta lungguh ana ing gigiring wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma tumuli mubeng ngubengi alun-alun negaring Lesanpura. Lajeng sampean rawuh mriki wigatose napa Kakang Semar? Wonten dawuh Permadi kuwi ora iso owal saka Panakawan. Permadi ora iso pisah karo Kakang Semar saat majam. Ayo ndak kanthi sumusul Kakang Mas Narayana sartane Kakang Mas Kakrasana. Apa dene Kakang Mas Bratasena ingkang wis luwih dhisik mlebu ana telenging mana ngupadi ya kuwi wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kakang Semar. Kula niku ming sendika ndederek. Waton sedaya sampun cetha dawuh ning kula ming weling atos-atos wana wonten negaring Lesanpura menika wana ingkang gawat kliwat wingit kepati Ndara. Mesti mawon kathah sakathahing bangsaning buta prajineman ingkang mapan wonten telenging wana. Kakang Semar ndak kira ora perlu kuwatir babagan perkara kuwi. Merga Permadi ndak rasa wis buntas sartane wis wasis yen to mung babagan ngilmu ngundurake mungsu. Nggih. Ning ngaten kula mung sendika ndherek dawuh jeng andika paduka Ndara Janaka nggih Ndara Permadi. Ayo derek nolaku Kakang Semar. Mareka den prayatna semuriris. Kakang Mas Kakrasana piye Yayi Narayana? Anggen kula kelawan jengandika kaliyan Yayi Bratasena lumampah wonten ing telenging wana mriku. Raos kula kok mboten sekeca. Ora kepenak piye?
kadeta nilar jejabang wonten tepining jurang. Kula menika ngrumaosi, kula menika ngraos bilih wonten ingkang kirang saking anggen kula kalanjengan dika Kakang Mas Kokrasana lumaku. Narayana, Piye Bratasena? mbok menawa mergo kowe wis kesel nggonmu lumaku. Lho, ora. Wah, nganti ngomong wae sasar susur. Kokrasana kok krokos. Sing kon ngrokoti apane? Bratasena kaya ngono. Kakang Mas Kleopatra. Wis apa neh iki, sapa neh gak aku. Kakang Mas Kokrasana. Menika ora pelajaripun Yayi Permadi. Walah, Permadi wis diomong kok ngeyel. Yayi Permadi, Kakang Mas Narayana inggih. Permadi wis tak omongi to, Dimas. Ora sah melu nggone pun Kakang padha ngupadi wujuding Sardula Seta. Wah, jlamprong. Bocah kandhan-kandhanane ngeyel. Ora kena melu, rasa melu. Wah, ngeyel wae. Nuwun sewu Kakang Mas. Bobotipun ingkang rayipun Permadi menika kepingin labuh-labet dhateng negari ing lisan puruk. Malah diderekke karo Panakawan. Duh, nek kaya ngene ra yo ngrepoti to Petruk. Ah, mboten. Sampeyan aja sok kaya ngoten niku to. Kula nek nderek Ndara Permadi niku seneng kok. Ya, Gong. Biasane nek pun rampung le nyambut gawe niku terus Ndara Permadi, "Ayo Panakawan, gek dosak-sake," ngono niku. Niku sing nyenengke Ndara Permadi iki jeneng ngoten niku. Ha ta, Truk? Ah iya. Tua-tua mboten napa. Banawati opek geni, Truk. Rasah. Sesuk neh kuwi nek gara-gara ora wae ya. Wis urung rampung gaweane wis ngono kuwi Ndara Permadi. Ah iya. Kakang Mas, kula menika pengin sumusul kawan sing ngandika Kakang Mas Narayana. Sakadang upadi wonten pundi wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Kakang Mas. Kakang Mas Kokrasana piye no? Menika ados pundi? Bocah ngeyel kandhan-kandhane. Ya wis, Permadi kowe kena melu. Ning ora kena ngriseni njaluk jajan. Mboten. Ah, mboten. Ndara Yardi. Ndara Permadi niku anu mandiri iso jajan dhewe. Ya, Truk. Tur mlen iki mlebu pun adoh banget ya. Mosok kon bali ra mesake to niki malah mengos-ngosan wis kesel, tiwas kesel rugi ra entuk gawe. Ya wis yen to ngono, Yayi Permadi. Wonten dawuh Kakang Mas. Yen to sia diadreng kepengin nderek kelawan pun Kakang ya wis ora dadi ngopo. Inggih. Ingkang baku aja ngasi gawe rusak kahanan telenging wana merga goleki kelawan wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Inggih menawi ngaten kula namung sendika ndherek dawuh jeng ngandika Kakang Mas Narayana. Wis ayo ndak kanthi budal goleki wujuding Sardula Seta Yayi. Sapating sawanto miling angolate puspita meta-meta kang warane wong mitring tanahan on sekawar siti wong
Lah rusuh ta. Iku yo. Angkara kang sura. Ayo kanca padha ngoyo. Tinimbang mung ngentek-entekke wektu. Inggih parengipun. Mengko dhisik to. Pun Kakang kemutan si Adi kuwi rak duweni aji Jaya Kawijayan. Ingkang umpama daya Widiwatek bisa mangerteni marang kahanan. Sartane apa ingkang si Adi Gayo bakale bisa kasembadan. Aji menapa Kakang Mas? Coba to. Si Adi rak duweni aji pangrompak jagat. Kuwi yen to diwatek apa ingkang si Adi Gayo bakal bisa kasembadan. Sing saya sing rukun Permadi wonten dawuh iki sing digoleki Kakang Mas teka Sardula menika datan saged bangkit tata jalma katitik tingkem netranipun coba to mbok menawa keturun lha nggih niku kaya wong mau mung jelek ngoten kok kaya macan semaput niku lho Ndra nalika semanten Sang Permadi mandeng netraning Sardula Seta ingkang taksih tinggem nggih malah saking ngantariksa nalika semanten den pandeng saya suwe-suwe den pandeng cinandra netraning Sang Arjuna Pindha Surya Kembar kenging dayaning aji pangrompak jagat ngalumpruk tanpa daya Sang Sardula Seta wau Waduh Raden sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun singa mulang jaya Raden Permadi wonten timbalan mesti si Adi bingung kena ngopo dheweke ngomong kanggo ya mangkono liripun kados pundi Kakang Mas
Merga iki mau wujuding Sardula Seta, Sardela Suta. Ngatos-atos to, bensin 2 liter dadi benter. Wujuding Sardula Seta wis kepanggih lawan Kakang Mas Kokrasana. Inggih. Tumuli dioyak ora kecandak, malah kecandak ana ing kene. Nuwun sewu. Kula mboten pangling. Sing andika menika Raden Narayana kaliyan Raden Permati. Singa Mulang Jaya ya. Syukur yen to kowe wis mangerteni nglawan aku. Iya Singa Mulang Jaya, syukur yen to kowe wis mangerteni kelawan aku. Nuwun sewu Raden. Kula wonten mriki menika namung badhe pasrah pejah gesangipun ingkang ngabdipun Singa Mulang Jaya. Awit sing andika Raden Permati ingkang sampun saged tanelakaken ingkang ngabdipun Singa Mulang Jaya. Bagus. Singa Mulang Jaya Wonten timbalan. yen to pancen kowe saguh minangkani kang dadi rubane Bibi Wresini, ayo ndak kanthi ning Prajanegara Lesanpura. Monggo kula dherekaken Raden. Mohon diboyong. Mangan sega ora kowe? Inggih. Kula menika makemipun sega. Ya wis ayo ning Lesanpura. Mbangane ra omong, ndak dikira wayang mati ya. Iya. Wah. Dentang dudu tak dudu tangde dudu tangde tak dudu tangde delang dudu tangde tang dudu tak tangde ya jagat pangestu karo wayah loro jagat Narayana wis bisa mboyong wujude Saradula Seta ingkang bangkit tata jalma. Nggih, Paman Prabu. Ingkang putra Narayana sampun pinanggih kalian wujudipun Saradula Seta menika. Wila, yen mangkono kelakon panjangane Yayi Wresini. Nggih. Mohon monggo di wiwiti le lampah siram jaman sinuwun. Iya, Ponokawan Bagong ya. Nggih. Yayi Dewi Wresini. Kula wonten mangandika dawuh. Sinuwun gandeng rupa ingkang mbok karepake. Wis ana ngarepanmu diagik.
Yayi Dewi Resini ndak jaluk supaya miwiti nggonmu nindakake siram jamas. Ana ninggih ngestaken dawuh kemarang nyuwun pamit matal wasilan Narayana derekno. Paman Prabu. Ayo delok gabut iki. Ayo. Wis kelakon panjang kaku. Yo Dewi Resini. Wong lesan pura aja aluk kelangan tak go mlayu Dewi Resini. Senawi sajak kanane bebayani. Bebayani piye? Wah, sekawit Sardula Seta ingkang anggendong Bibi Resini mubeng-mubeng alun-alun negara Lesanpura. Malah metu saka tapel wates negara Lesanpura sajak Bibi Resini go minggat. Arjuna, inggih koko Kakang Mas.
Gendang kaparacondang kontal kaprapal nenggih garwa lisan pura nalika semanten yuswaning kandhuta ingkang saya ageng saya dangu Jabang bae ingkang den kandhut dening Sang Dewi Wersini kalairaken medal saking nggo garbaning Sang Dewi Wersini miyak langse gumbologi kaelaning jagat gayaning para Jawata bayi lair dampit carita Sang Diayu Wersini ingkang wis ngalairaken ingkang putra bayi ingkang lahir dampit mijil putri tuwin mijil kakung tanggap ing kadiri sang Panakawan lah wah, pripun iki kok malah wis lairan prematur 7 sasi lahir. Ya mengimane kok lahire normal, kayak lahire loro sisan. Entah kaya ngopo wis. Sakmene iki. Mah semaput nglairke bablas semaput monggo kula beto teng kraton negari Lisampura Gusti Ayu. Pun topo anak lho nglairake jabang bayi kae kepiye kepareng matur sakawit kala wau sasampunipun anindaken siram jamas Bibi Wersini tumuli nitih lenggah wonten gigiring Sardula Seta. Ya. Nanging mugi dados ning kawuningan Sardula Seta menika kala wau tumili malah beto kisah Bibi Wersini. Lho. Ngasih garwaning sun kaya mangkono kae. Ingkang putra pun Yayi Permadi ingkang amulasa tuwin anyrenakaken wujuding Sardula Seta mriku kala wau. Mekasen Bibi Wersini kuntal dawah wonten ing wana tumuli nglairaken jabang bayi. Wilah jagat pangesungkara. Narayana wonten timbalan. Dikencengi sartane diraketake nggone ngrondani kanan Prajanegara Lisanpura nggih. Merga iki sajak bakal ana kanan sing bebayani Narayana. Waduh.
Genjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang sang alis Sri sang maweken. Pati Singa Mulanjaya mundur kaya mangkono kananmu Sinuwun. Mugi dados ing kawuningan bilenggang abdi anggenipun nyendikani dawuh paduka cabaraning damel. Awit sekawit Dewi Wersini sampun anite ingkang abdi pun Singa Mulanjaya tumili wonten satur ingkang namipun Raden Permadi. Anjemaring araganipun ingkang abdi pun Singa Mulanjaya wekasan Dewi Wersini kontal tebih datan dipun mangertosi Sinuwun ketiwasan Sinuwun iblis lanat. Sewu-sewu kelepatan diagung pangaksami Sinuwun. Ora ana pangapura kanggo dapurmu. Aku ora bakal menehi pangapura karo kowe yen to kowe durung nglakon boyong Dewi Wersini. Nyun pamit. Setyake tinunggul katanira karo tumandang setyane karawanira anenggih Sang Raden Arya Setyaki atmajaning Sang Prabu Setyajit Nalendra ing Lisanpura rikala semanten bayi ingkang lair Dambit Mijil kakung kalian Mijil putri ingkang kakung den paringi pusaka asma kakasih Raden Setyaki menika lajeng ingkang putri den paringi pusaka asma sesilih Sang Dewi Satyabama. Eling-eling mus ginuyang mawi banyu gege wekasan Sang Raden Setyaki ingkang awujud jabang bayi dados sementen agengipun. Wekasan Arkyana Pati Singa Mulanjaya mulat saking katebian cipta rengganira menungsa ora tatanan. Ridho mawara mangamara murahan tengarane ngajurit kung maguru kangsa tatakatya putula warpan jrite turangga hesti rakata ingkang sapa iki ana satriya kandhek nyayat brengosing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen takon karo aku putra Lisanpura aku Raden Arya Setyaki. Wah kowe sapa teko ngamuk punggung Suratamda ning negara ing Lisanpura takon karo aku iki Patih Singa Mulangjaya. Yen ta wong Lisanpura ngerti karo macan putih sing jeneng Singa Mulangjaya ya iki wujude kang sejati. Parot kowe sing jare arep nyidra Kanjeng Ibu Wersini. Lho
Kowe ngarani Dewa Resini yen to kuwi ibumu. Kowe sapane? Aku Atmajani. Aku bayi ingkang lair dampit wis kinuyang banyu gege. Nganti semene gedene. Wah, ayo pateni. Ora kelakon kaya ibune saora-orane mateni anake ben ringkih negara Lesanpura. Langkono wandaku. Mas sambak to. Sinandhak mestakane Sang Singa Mulang Jaya. Eling-eling sampun waging sir. Sang Singa Mulang Jaya wis titiwahyaning mangsa kala wis nekani. Ari Sang Singa Mulang Jaya gampang kena pengapesane. Nah kok semanten sinandhak mestakaning Sang Singa Mulang Jaya dening Sang Raden Setyaki ya Raden Sencaki. Den bentosaken wonten Bantala Sirna Margalayuri Sang Singa Mulang Jaya manunggal sajiwa kelawan Raden Arya Setyaki. Kowe sapa iki? Kakangne Setyaki.
Wah, aku ora nrimake. Karem boyong bibi Resine. Oh, gigit siung mengapik modar. Wah! Setyajid Kakang Semarya nggih. Wah, jan Kang putra pun dados Jaka semonten gedene. Yai Semarya nggih. Pun anu niki pun dikarbit. Bagong ngawur padake gedang. Karbit iki nek dikarbit ndang gelis matenge. Menungsa dikarbit ndang gelis gedene. Nggih. Kuwi nek sing do cilik-cilik kuwi do dikarbit ora gedhe. Dikom banyu orson. Rama Prabu Setyajid ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Anakku lanang Setyaki ya ndak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Gandeng sira wis bisa nolokake sing jeneng Patih Singamulang Jaya sartane Ratu Gusti ya kuwi Prabu Turangga Yaksa. Ndak jaluk aku dawuh kelawan sira nggih. Gandeng sira durung duweni kasatriyan mula negara ing Swara Bumi kae dadekno kasatriyane Raden Setyaki. Alhamdulillah Ndara. Pikantuk triman negari. Ning dingge kesatriyan riyen mawon ampun dingge negara lho. Kok gek sampean madeg negara teng mriku. Ora, Kyai Semar. Pun angsal nggen dingge sak-sake. Pun de kesatriyan dhewe pun lega nggih Ndara. Iya, Bagong nggih. Bagong edan. Satriya putra Nalendra kok sak-sake. Ora neh, Mas. Matur nuwun sinuwun Prabu Setyajid ngaturaken panuwun. Mugi-mugi sedaya ingkang lelampahan wonten negari ing Lesanpura menika saged dados tepa tuladha tumrap ingkang sami mirsani. Iya, Kakang Semarya. Nggih, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten, Ndara.